Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sinten Kanjeng Nabi. Latun kihu. Ing dawuh latun kihu. Latun kihu ora den nikah. Ora kena den nikah. Sopo al ayyimu rondo hatta tustak maro sehingga den tawari sopo si ayim. Jadi ditawarni dhisik, ora ditawari dhisik ora oleh. Beda lek perawan. Perawan rasa ditawari. Awalatun kiku lan ora kena den nikah sapa albikru perawan hatta tustakdana sehingga aweh izin sapa si bikru. Kalu dawuh sinten sahabat, ya Rasulullah, wa kaifa lan iku kaya apa idnuha utawi idine sapa sih bikru. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi, antas kuta ing yen to meneng sapa bikru. Jadi ketika ditawari kok tak kawene karo kae ya, kok meneng ae ya berarti gelem. Apa meneh kok di kawene kok senyum-senyum, berarti tambah gelem. Nah, niku dadi tandane dhek memberikan izin. Wae ditawani, "Nduk, tak nikah nih karo Kang santriku ya, kok meneng ae." Oh, berarti tandane gelem. Catat. Wa Ibnu Abbas, ana Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sinten Kanjeng Nabi, asayibu utawi rondo iku ahakun luwih ngehaki sapa si sayib binafsiha kelawan awak dhewe ne sayib min waliha katimbang waline sayib. Jadi apa jarene niku dadine. Beda lek karo perawan. Wal bikru utawi perawan iku tustak maru den tari sapa si bikru wa idnuha utawi idine bikru iku suku tuha menenge bikru. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim wa fil abdin lan ing dalam lafat kang meneh laisa ora ana lil wali kedune wali ma'asayi bisartani rondo sopo opo amrun perkara wal napa niku wal yatimatu utawi wadon yatim iku tustak maru den perintah sapa si napa niku yatimah. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Abu Dawud wa Nasa'i lan Nasa'i. Wasoka kaulan nyokeake hadis sapa Ibnu Hibban. Didukung oleh Benteng Kulon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baru bertemu channel ini, silahkan di subscribe, like, serta komennya tentu sangat ditunggu agar supaya channel yang meliput santri ini bisa semakin berkembang ke depannya. Terima kasih.